Halo guys, selamat berjumpa dengan saya Dewi Ambarwati Jokles Channel. Piye kabarmu? Muga-muga kanca-kancaku kabeh laris tanggapan, akeh rezekine, khususnya sing kalangan orang seni, yang lainnya ya semoga lancar rezekine, diberi kesehatan semua. Di waktu kali ini aku pengen ajar nembang guys, rungokno guys. Aku iki pengen ajar nembang sragenan karo rengeng-rengeng timbang nganggur ya ngopo ya. Timbang nganggur ya ngopo ya ajar nembang sragenan karo rengeng-rengeng mbok menawa sik eling kan aku ya wis suwe. Aku pribadi wis jarang tanggapan guys, soalnya aku wis tuwa guys. Akeh saiki sinden-sinden sing cantik-cantik muda-muda ya wis pinter-pinter kabeh ya. Sini guys, ya ora oleh ngelokro, pokoknya semangat wae. Di waktu kali ini aku ki pengen ajar nembang karo rengeng-rengeng Mas. Tembang sragenan ya ra. Nah, tapi ra enek iringane guys, ra enek kancane iki, kancane lagi tanggapan kabeh, jane diiringi kembang gendang apa iki cokek karo anu gayeng ya. Nek enek kancane ya wis lah rengeng-rengeng dhewe. Karo laras yo wong seni iki luwes guys, susah yo bisa ditembangke, dicurhatke lewat lagu. Lagi bahagia ya bisa dicurhatke lewat lagu, lagi patah hati ya bisa dicurhatke lewat lagu, lagi jatuh cinta ya bisa dicurhatke lewat lagu. Kuwi lek wong seni wah pokoke wong seni iki wis baperan wis baperan iki. Ya mesti kayak lagu susah nangis. Nah, aku ki nangis kule ra ndedet guys. Ya sekarang kita mulai yo ajar nembang yo. Rungokno ya cah. Rungokno iki aku ajar nembang sih mbok ya ajar nembang. Mbok cempluk copes ajar nembang. Aku pengen nembang anu guys, apa ya? Bisa tresno guys, bisa tresno apik iki ya. Tapi koyo sik salah ngono lho aku lek nambang kuwi iki. Bener ora coba engko komeno ya guys, komen. Kanca-kancaku komeno, pokoke komeno. Iki kurang ngene lagumu salah ya. Ya lek ra kleru ki ya ciptaane lek Tomo ya, lek Tomo MC. Icik ki lho ya to, lek aku nunut nyanyike lagumu ya, boleh ya. Nah, lek Tomo aku nyanyike lagumu iki ketoke dhek pas lagi butuh anunya nyipta lagu iki pas dhek lagi kapusan cinta guys, ketoke dhek curhat terus digawe lagu. Iki lagune tentang koyoke ya pengkhianatan cinta. Ngono lho, ya weh, koyone lho ya salah. Koyone ngene. Sumurupeng sore ya wayah sore. Katon mendung lelimangan. Kok ya barengi atiku krasa gelo. Tembang tresnaku ilang muspra. Apa pancen pacoban urip iki sliramu netoni atiku. Abot tenan lakon kang tak sangga, jebul tresnamu ngemu iso. Apa pancen wis pinesti sliramu kebacut tak tresnani. Ning nyatane sliramu ra bisa tak antepi. Pungkasane tak trimo lelakonku, nadyan pereh jroning
apa salah kayak ngono kuwi, aku ya kayak ngono kuwi, guys. Nah, ini lagu kuwi anu ya, guys. Menceritakan tentang iku loh. Pengkhianatan cinta. Iki ora curhat loh ya, aku ki kok nyeritakne lagu iki. Kayane pengkhianatan tentang cinta. Diri mami sing pasangan iki setia tapi dia dikhianati no wiso tresno kuwi mau wiso hati-hati lho guys, hati-hati tresno ya mau wiso aja dolanan tresno lek ora rawani rong gentle guys. Ngono cinta ya apa ya cinta ayo pokoke nek wong seni iki sine baper wis sithik-sithik jatuh cinta ya sithik-sithik jatuh cinta tapi yo sesuk-sesuk wong guys, tapi oke baperan ngono lho guys. Nah, karo rengeng-rengeng ya penak pibane ya timbang nganggur ya, oke guys. Ya saya kira cukup semono dhisik ya guys video saka aku. Ya pokoknya aja lali subscribe dan like, dukung aku. Ayo sing kangen aku Cokres Mania.